betul kowe bener kandamu cahayu tak tunggu-tunggu ora liyo yo mung sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah opo jalukmu wong ayu aja pider nesu. Lali wayah lali peto rasane wong yen lagi bandung iki bacan apa pile burung yen burung tak trimo gantung waduh bapak ala waduh biung anakmu koyo wong gemblung kapan diko paring pitulung iwak tutup mlebu ning karung wis pacut alias kadung ngenteke gabah ngenteke jagung. Kowe bener kandamu sayu tak tunggu-tunggu ora liyo yo mung sliramu rino wengi dadi impenku sumpah opo jalukmu sayu ojo guyang-guyu. Lali wayang lali petok rasane wong yen lagi gantung yen burung tak trimo gantung bapak ala waduh bio anakmu koyo wong gemblung kapan diko paring pitulung iwak tutup mlebu ning karung kebacut alias katung ngenteke sawah ngenteke kampung. Ngaturaken gunging panuwun estu lumantar kanca-kanca jongrek Pak Sugiman saking